Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih para siswa wonten ing kalau dengan sak menika monggo sesarengan ngrembak bab cerita pengalaman. Lah menika sampun mlebet wulangan kalih nggih. Nah, apa kuwi cerita pengalaman? Cerita pengalaman yaiku cerita kadadean kang wis tau dideleng, ditemoni utawa dilakoni dhewe ing saben dinane lan diceritakake marang wong liya. Cerita pengalaman bisa arupa cerita kang sedih, seneng, lucu, nrenyuhake utawa mrehatenake. Lah pigunane cerita pengalaman utawa manfaate yaiku minangka sarana ngudar ruweting pikir, nambah kawruh utawa pengetahuan, minangka piwulang utawa pembelajaran, lan minangka panglipur utawa hiburan. Bab-bab kang ana ing sajerone cerita pengalaman. Ing cerita pengalaman wonten paraga utawa tokoh, watake paraga, kadadean kang dumadi, kejadian yang terjadi, papan lan wektune prastawa utawa kadadean, lan refleksi utawa umpan balik saka prastawa kasebut. Nah, mbok pilih wonten ing kalau dengan sak menika cekap semanten rumiyin minjing dipun lajengaken malih. Matur nuwun awit kawigatosanipun, mugi-mugi saged mikunani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.